Antarja. Piye? Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujuti. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Oh tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju Antarja. Modal ae. Wah. Aduh. Pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa sing palang kudu disingkirake dibate. Oh, nggih, Dursasana. Lho. Kowe wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durmagati nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal. Iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha, Mas kula dherekaken. Pranggul mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar
Kawawang nyomung kowe ngaloka. Oh. Antasena, Pakde Surtayu iya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ora awir-awir antas malang-malang bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora usah dadak duwe rasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Mati ya. Cocok tumbak jebol dadau barat.
Waduh, mati aku. Waduh. Wah. Minggir. Gatotkaca dasar para nyata. Siwa Artamarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, kelakon pecah dadamu. Monggo diwun jajal. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Wah. Piye? Pakdi Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak wenehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Ula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding di tanganmu. Melocot siram. Tibano. Mati ae. Modal ae. Wedan. Tanganku keju-keju to, Jo. Modal ae. Wah. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju, menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kose-kose, Sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati nduga men. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsuhmu sapa? Kartamarma, anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok gadhe nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki Anake welku dolo cek mbalep. Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciin. Barang niku dheweke le temandang ngeceban. Ngeceban. Ngenten iki ming tangan siji ngenten. Kula maju sikut cangkem kula tiil.
secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng-gleng-gleng diwalik kayang cengele ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Lho apal man. Sampeyan maju. Hop ngandani to joloke bludak. Maju mulai. Sikut cangkeme dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Oh, ngono to ping pindho. Oh. Disit ngene. Dis wale set ngene terus diganteni ludung ngenten iki. Kewan iki. Makne cilik kok terus dienggo praktek ora. Sak penahe dipun Cak Madya mawon. Ah iya. Sapa sing urung maju? Man. Kuku kula ajeng maju, Man. Ya, maju. Wani apa kowe? Wani. Mung suwe lho, Man. Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju. Kuku. Kula terus mingke wae tantane Dewan. Ya maju. Banter ya. Utus. Waduh. Kekerno caganim. Sesekali iki ora bablas. Pokoke sak entuke korban. Gatotkaca ya gelem, Antarja ya gelem. Antaboga. Antasena ya gelem. Mama mati kabeh kowe. Dar. Gugur. Ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan. Cicitraksi sing iso matani Antasena. Pengumuman. Citraksi iso matani Antasena. Antasena almarhum. Kena pusakaku. Pengumuman. Mama-maman. Sesengkune budak. Mama mangrungake. Antasena mati saka tangane Citraksi.
Assalamualaikum. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Basikur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng Gendhewa. Heeh. Pusaka kula mbet-mbet. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Kesit kaya silit. Katet. Cul. Heeh. Kena dadane Antasena. Oh, Kuku kula joget seneng banget. Nantun jeng. ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantang pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bengok-bengok. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus Bareng kuku kula balik. heeh. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe Ra urung mati. ha iya. Jojo nganggo jemparing trai kula man jliar. Kuku kula kejek-kejek. Heeh. Dene candane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba. Teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Heeh. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku wis omong karo kowe ta, aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya kemeden? Di. Madhep rene. Waduh. Terus ke ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe areng temi karo aku arep nyocoki panah ki nganggo panahmu dhewe ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan tenan. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempit ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo maneh. Karo Antasena wani demen modar apa? Ayo ta? Heeh. Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sekune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye?
Pates ngono ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dipancu jo maneh dadi apa ibarate. Eyang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan. Kula aturi seminggah, Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Marika den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan karang kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun menate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggen kula mbangun karang kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggadan penjangka kula, Ndara.
Oh aduh Jawata kang amurwa mugi kaparenga paring pangaksama paring kawula kang tan bisa milih satu krama yakti kuat bisa rampi nugrahan ing witi yeku dan senang piniji nalikane long rambyang ningkang driya Rewang Candra katawengan sumo ing tias katuk ritan
limut kabiataning rojit remengdri yoma nawung kekuwenging wang wisesa nimangsa mana mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubanara Setyaki wonten timbalan Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji prayoga nunggoni ro ngadhep sawetara iki ora panglingkaya ana sowane anakku lanang Drepsila Geni lawan anakku lanang Ngrandu Gumbala wis anggeni padha raja sak praptamu nggih pinayunganing kawidadan wa aku ngaturke begitu katur ya wa ya Cah Bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja Cah Bagus slamet tekaku Pakdi aku ngaturke begitu katur ya Pakdi ya ya Antasena ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Indrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulub atmajaku sakarone apa to ing dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan apa ana wigati apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Indrawati sepisan ngaturake bekti katur ya wa ya wis anggene dak tampa dene ndungkap ing ngangka loro patakoning negara Indrawati sowan kersaning Kanjeng Indrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan nanging aku pancen diutus nanging dudu pepundhen Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar iya wa la wigatine apa dene Kakang Semar utusan lawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela ngene ya wa nalika semono aku kuwi ngimpi jroning pasemenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane nanging ora mblerengi wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar ngono nggih iya tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau lah kok jemel ndara dasih impen ingkang tak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe iya wa lah duwe gawe apa nggih wis anggeni ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel tumuli aku nglawan para putra saguh sak biyantu kelawan Siwa Badranaya jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka ya wis anggene kuwi bagus kuwi apik lan becik awakmu Indrawati rumajang nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya mula wa gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwa Nayantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjenengane Ndrawati
Muga kepareng nggalih. Aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karangka Dempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwanayantaka ambangun desa, tak kondurake marang negara Ndarawati. Siwa Ndarawati, Siwa Prabu Kresna. Duka yayasine pecoco bang mawinga wengis. Kumejot padoning latri netra kocak ngondarandir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wae? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa, Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggeni tumuli anyaguhi dituwangkon dening Kakang Semar. Supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Gir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndarawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndarawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndarawati. Mula saiki ya, Nggir. Kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karangka Dempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula kang sangka kuwi sanggeni, aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndarawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndarawati iki, sira anakku ndhelep sila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula kang sangka kuwi sanggeni, matura marang Kakang Semar, golek srana liyane wae, sak liyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndarawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndarawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggeni. Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wis anggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndarawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh, aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndarawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndarawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan menekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudon telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanayantaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae Dewa Ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanayantaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak B sadhae ngiyas karo Siwanayantaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndarawati, kowe arep ora trima piye? Pak D gelem mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pak D ora tresna karo Siwanayantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pak Dewa ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho. Kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku sagu karo Siwanayantaka. Nek nganti aku bali tekan Karangka Dempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Wijaya Mulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati iki tumrap Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar.
Wilah edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Walah, yen ngono kowe wis jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo peda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwa Udawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal Jawi kene. Yo, tak lakoni nami musuh Mak Cilik. Jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Wijayamulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati wani karo amane Garbaruji. Wah, ora usah ditiroke. Wagu nyiroke. Antasena idak-idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan guyon dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijaya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena, men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu, tangga tak ayoni. Setyaki, Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih. Nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndrawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garbaruji. Kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe? Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara. Kowe Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Bela ta. Wong
edan tenan. Pancen wong loro ki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe weruh ora? Nggih, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni. Lah wong Sekar Wijayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa ambek kaya ngono. Oh, Yayi Janaka wonten timbalan Koko Prabu Werkudara. Nggih. Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak kespadake ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis ugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhan saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathot lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedhengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sak barakane mbarep kakangku. Miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbal Wacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumraja tanpa lalapan Tanjapala Mandawa ya gumulung mangung sireng sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja ing Ngamarta krana nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup
netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Nyayi Wisanggeni. Bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasempenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra. Kumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa. Namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan. Apa syarat sranane nggir putraku Tanjung Anom? Mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kulup atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuhane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kulup nuwun pangapunten Bu. Paripaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjuk atur samadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima Sada. Sak mangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke halumung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wau. Sedewa wonten maring adhawuh. Sira Syadya aja nganti wedi kangelan. Pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi ngantos kula mboten sagetaken ngaturaken pustaka Jamus kelima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati modar tenane.
Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku. Aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesembahan. Wong atuamu, Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe? Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana. Menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya. Mulang karo gerangan wonten timbalan mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta ingkang padha ora seneng ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka para paduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rumulan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu mengko Garukaca. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi karo Werkudara. Mboten. Malah samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlambruk tuyak. Monggo kula dherekaken. Bumi goncang kancing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung ing Antarja. Inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula mendika jimat paripe dayaning kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung kadingaren? Sirat Majakunjang Karebumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten
kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sakmangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumuntun sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar. Wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng karang kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi dados ing kawuningan wo. Sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika boten badhe saged kelampah tuwin boten saged kasembatan menawi boten saking pambiyantunipun Padukawa Mandura. Lah terus aku kudu piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naga Baginda, nggih, wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget-banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar derajat apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kowe dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura, Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, ladal jagat dewa Pandhawa yen kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandhani sampean ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padange wani petengane apa meneh.
Yata laruta saking Guca Sangkara kala yen namutusa sangsi. Wah, tobat kok dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa. Wis tak antepi, Wah Prabu. Yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka, malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedunungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wah Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan wani karo Ratu Mandura. Jaluk mati cara piye? Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane kuwi. O menungsa sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho kuwi. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pangapunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun ngambil senjata nenggala wiyan Alugoro. Kinarya syarat srana Siwanayantaka anggenipun mangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi. Kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten, monggo kula boten wantun donyana cerak nyana. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndawahaken asta kan pun Antarja? Ya, pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaking tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun cempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura, tartemtu panjenengan uripati runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa to? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dika Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Sakmenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugoro. Lho la ila Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba?
Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahongke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewe Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep ngopo to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Pak. Asih kok marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Ultraman. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih, Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki, pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa. Inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa. Mergo wis sinampiran pakaran menapa dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi, ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tansah sinandhing ndara.